Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepiye kabare bocah-bocah kelas papat? Mugi-mugi bocah-bocah kelas papat sehat lan sregep sinau ten griya. Pertemuan dinten iki basa Jawa, ulangan setunggal teks geguritan. Teks geguritan. Teks geguritan iku yen ing bahasa Indonesia diarani puisi. Geguritan iku ana sing klebu geguritan gagrag lawas utawa geguritan tradisional lan ana sing klebu geguritan gagrag anyar utawa geguritan modern. Ciri-ciri teks geguritan. Ciri-ciri geguritan gagrag lawas utawa geguritan tradisional yaiku siji, lumrahe nganggo tembung sun gegurit ing wiwitane guritan mau. Loro, cacahe gatra saben padha ora ajeg nanging setitike ana 4 gatra. Telu, cacahe wanda saben gatra padha. 4, tibane swara utawa guru lagu, sajak utawa rima ing saben pungkasane gatra kudu runtut. Saiki ciri geguritan gagrag anyar utawa geguritan modern. Siji, bebas. Diarani karangan bebas amarga nengenake endahing basa. Loro, ora kaiket pangugeran tartamtu kaya dene cacahe gatra, cacahe wanda lan guru lagu, sajak utawa rima. Struktur geguritan. Struktur geguritan ana loro. Siji, struktur fisik, loro struktur batin. Struktur fisik siji, pamilihe tembung utawa diksi. Tembung-tembung sing ditulis ing geguritan dipilih tembung-tembung sing mentes lan indah. Loro, lelewane basa, majas utawa gaya bahasa. Akeh para penulis geguritan sing nggunakake lelewane basa utawa majas supaya katon luwih alus lan uga kanggo ngilangake penyenggole rasa utawa menyinggung perasaan. Sing ketelu, guru lagu utawa rima. Ing geguritan gagrag anyar utawa geguritan modern pancen ora pinatuk runtute swara ing pungkasane gatra utawa guru lagu. Ananging yen geguritan mau nganggo runtute guru lagu uga bakal nambahi endah sarta ngese rasa nalika diwaca utawa dirungokno. 4, pada utawa bait. Ing geguritan gagrag anyar uga ora ditemtokake cacahe gatra saben sapadane, mula diarani geguritan bebas. Nanging panulise tetep wujud pada utawa bait supaya bisa mbedakake antarane geguritan lan gancaran utawa prosa. Struktur batin yaiku siji, bakune gagasan utawa tema, punjere bab kang bakal dimot ing geguritan mau. Upanamane tema sosial, moral keagamanan. Loro, rasa pangrasane utawa perasaan panulis. Rasa pangrasa utawa perasaan sing dikarepake panulis jroning geguritan mau bisa dirasakake uga dening wong kang maca. Upamane susah, seneng, kangen lan gumun. Telu, amanat utawa pesen moral. Ing geguritan pancen ana bab-bab kang kepingin diandharake dening penulis. Kadangkala ora ditulis sarana gambling, ananging katulis sarana sandi.
Papat, swasana utawa kahanan batin. Panulis kepingin supaya geguritan sing ditulis iku bisa dadi pambangune swasana para pamaos utawa wong sing maca. Upamane, sawise maca geguritan, wong sing maca mau banjur kegugah atine sregep sinau, sregep nyambut gawene, ora medhit, seneng ketulung, kaya sing dikarepake ing isine geguritan. Saiki negesi tembung sing angel. Wanda yaiku suku kata, gatra yaiku lari utawa baris, pada yaiku bait, punjer yaiku pusat, purwakanti yaiku runtute swara utawa rima, swasana yaiku kahanan utawa keadaan. Sampai sakmene wae nggih pertemuan dinten iki. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.